Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Kepala. Pemirsa, selamat beraktivitas. Pengisi amul sisik, guys. Sebenarnya iki mang aku pengen sarapan nang kono, pemirsa. Cuma wis blereng. Bahasane kene iki apa bahasane wong Jepang iki ulap arep sarapan nang kono mang rencana. Kok yo wis blereng kabeh, guys. Aku tak ngisi amunisi sebelum nanti masak RC omah. Tak lupa kerupuk rambak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana qina adzabannar. Bakul-bakul tuh sambar pemirsa, popong muda ape tahun baru. Nasi urap. Ini aku beli 4.000, guys. Oh, ini ada lawuhnya 3. Sambel teri, oseng gembus, kacang panjang, urap, urap daun singkong. Tak kasih kerupuk. Ambek iki lho ngentekno kerupuk, guys. Tak beli kerupuk baru pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana qina adzabannar. Yuk pemirsa, jangan lupa minum air putih. Dulu aku gak biasa minum air putih, diajari Mas Anton nek bangun tidur minum air putih. Ke turu lagi awak iki butuh cairan, Bu. Tangi turu mesti rasanya ngelak pemirsa, haus. Iki sambel teri, guys. Aku sariawan bisa nekat. Ya pemirsa, coklat sambal enak, guys. Ya larang gak arang jenenge bakal tetep dodol ya, guys. Ya kamu sarapan pemirsa. Kanjane ibu ya. Sarapannya kali aku tak pemirsa. Lah piye wong? Piteke wis, kucingnya wis, anake wis, arek aku. Piano tahu gini. Nah, diawur-awur ini pemirsa, aduk.
Nah di desa itu memang apa-apa murah. 4.000 wis lengkap. Aku pernah urip nang kota. Cuma ya kuwi golek gawe nangel. Nek kang cedok ya cukup-cukupane kanggo mulana sing duwe keluarga akeh iki yo rada abot golek gawean. Ono tapi gak kabeh, gak akeh. Oh, Mbak Eka. Nesu tenanan, guys. Bar iki masak misah. Alhamdulillah. Aku ki ora masalah gugep-gugep itu aku ngomong cepet nek mangan bisa. Gak biasa. Kecilek maris biasa ibu naik bakul. Apa-apa kudu saset bar wis ganti liya. Nek masalah iki versine iki santai tapi pasti. Nek aku wonge satset gitu. Melakukan sesuatu aku ya pikiran ambek santai. Nek aku kan wonge cak. Untuk sarapan iki bar mikir masak hewan, guys. Yang kok lanjut sekarang. Sudah selesai, guys. Nanti kita lanjut masak. Apa yang mau masak aku? Pisui rajangan menderak penjal menderak bisa. Bakar engko. Nyan menderak ora apa? Nyambel panggang bingung aku. Cucunya gampang. Cara bener kono kentaki ngono wis. Pokoke diseleng ya mbek anake kudu ya mbek daging, telur,
sayuran. Semisal tetep dulu kontenku ya ki mang ngisi amunisi dhisik nasi urap. Orang gelintir ae pemirsa. Ben gak bosen yo nek esuk sarapane tuku. Pemirsa terima kasih. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe keluarga Mas Gopen, anak keluarga Mbak Ansipro sing akeh. Jika ada kontenku yang mungkin pemirsa tidak sesuai dengan pengennya pemirsa, yang mohon dimaafkan sebesar-besarnya. Kata-kata hari ini, apa yang kau tanam itu akan kau tuai. Kamu nanam baik kau tuai apik. Kamu nanam buruk balik awake dhewe. Segala sesuatunya adalah wis direncanakan Gusti Allah, jodoh rezeki mati. Sebenarnya awake dhewe tidak boleh iri dengki karo yang lain, oke? Tetap semangat. Terus tebar kaulah 2019. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.